Dengan tertib tanpa harus diperintahkan. Lalu di mana kalian melihat penganut agama Kristen di seluruh dunia bisa beribadah bersama? Dan hal itu tidak sama sekali tidak ada dalam Kristen. Kalian tidak akan pernah melihatnya, ujar imam besar Katolik Ortodok di depan ratusan ribu jemaatnya. Lihatlah mereka, kaum muslimin kerap membantu dengan sukarela tanpa berharap imbalan, tapi pemeluk Kristen malah sebaliknya. Kalian tanyakan pada wanita tua itu, katanya sambil menunjuk wanita lumpuh yang berada di gerejanya seperti diberitakan World Bulletin News Rusia. Sang imam besar Katolik Ortodok itu mengatakan bahwa wanita tua itu mengaku setiap kali ke gereja di Moskow, wanita itu kerap mendapat jasa transportasi dari seorang pengemudi muslim. Pengemudi muslim itu selalu menolak tiap kali wanita tua itu ingin memberi bayaran atas jasanya. Menakjubkannya, pengemudi muslim itu beralasan bahwa Islam melarang untuk mengambil upah pada wanita lansia, jompo, duafa, dan anak-anak yatim di berbagai panti dan yayasan. Dmitri Smirnov telah membuktikan bahwa Islam mewajibkan umatnya untuk menghormati orang tua, terlebih lagi orang tua yang tak berdaya. Ia bahkan mengakui bahwa pribadi pengemudi muslim tersebut tidak dapat ditemukan pada pemeluk Kristen yang mengajarkan kasih. Seorang muslim justru lebih dekat dengan Sang Mesias, tapi orang Kristen hanya ingin uang. Apakah kalian tidak merasakan bagaimana dalam prosesi penebusan dosa siapa saja harus membayar pada pendetamu, entah itu miskin atau manula? Wajib memaharkannya sebagai ritual pengampunan dosa, ungkap Dmitri yang seketika membuat ratusan jemaat yang mengikuti misa imam besar Katolik itu terdiam dan merenung. Dia mengatakan seorang muslim tidak tertarik untuk mengambil upah pada orang-orang lansia. Mereka begitu ikhlas dengan sukarela membawakan barang-barang serta belanjaan wanita tua sampai sang wanita tua itu hendak berdoa ke gereja. Bahkan, kata dia, sang pengemudi muslim setia untuk mengantar jemput wanita tua itu. Inilah kenapa saya mengatakan masa depan Rusia akan menjadi mayoritas pemeluk agama Islam dan negeri ini akan menjadi negara Islam, lanjutnya dalam khutbah. Menurutnya, tuduhan teroris yang kerap dialamatkan kepada agama Islam hanyalah isu belaka. Sebab, kata dia, kenyataannya umat Islam sangat mengedepankan etika dan kesopanan. Di depan jemaatnya, Dmitri mengakui bahwa meski umat Islam difitnah sebagai teroris, tapi populasi jumlah manusia yang berbondong-bondong memeluk agama Islam di Eropa dan Rusia makin ramai berdatangan ke masjid untuk memeluk Islam. Karena mu'alaf tahu betul bahwa Islam tidak sekejam yang dunia tuduhkan, lanjutnya. Dmitri melanjutkan bahwa sekarang dan selamanya masa depan Rusia akan menjadi milik umat Islam, mengingat populasi muslim di Rusia sudah mencapai 23 juta. Sementara pemeluk Kristen mengalami penurunan hingga 18 juta, sedangkan sisanya masih menganut komunis. Ini sebuah fakta bahwa Islam sekarang menjadi agama terbesar di Rusia, ungkapnya. Kemudian sang pendeta mengakhiri khutbahnya dan turun dari mimbar dengan berurai air mata sambil meninggalkan jemaatnya yang masih terpaku dan haru. Mereka tak pernah menyangka seorang imam besar Katolik Ortodok bisa mengagumkan orang Muslim. Sebagian jemaat ada yang menangis menyadari bahwa ajaran Islam ternyata berbudi luhur dan Islam tidak layak disebut teroris. Wallahu a'lam bishawab. Paham nggih? Lah, niki penting kula aturaken. Terus wong kudu roh. Lah, dalam hal ini nabi paling sial Nabi Isa. Paling elek nasibnya. Mulane jeng ben kula jeng ben nak tengah akhirat nabi paling kula kepen ketemu Nabi Isa. Nabi Muhammad karuan wong nabi kula. Cara kula ketemu Nabi Muhammad kok jengwon nabi sing bareng ketemu sapa hak? Kula kepengen sowan Nabi Isa. Kon nabi paling nyesal Nabi sinten? Isa. Lara-larane wong nak disalahpahami penggemari. Mulane sing ngaji kula sakniki harus siap bersaksi. Hadis ning Bukhari iku sahih. Nabi ngendikan فأرجو أن أكون أكثرهم تبعا يوم القيامة. Nabi itu mengklaim bahwa pengikut beliau itu terbesar di dunia sampai kiamat. Tapi coro statistik dunia yang diomongkan, didengungkan oleh media, oleh buku-buku, mayoritas agama di Indonesia yang di dunia kan Kristen. Islam nomor dua. Ini ku coro kulo keliru. Nak sing terkait Isa iku keliru. Nggih, sing terkait Isa napa keliru? Kelirune ngeten. Nabi Isa itu cara jenengan nabi boten? Nabi kan? Wong bener napa wong salah? Wong bener. Artinya ketika Isa diposisikan sebagai Tuhan, Nabi Isa membenarkan enggak? Mboten kan? Mengeluh karena kecewa kan? Jadi penggemarnya Isa menyalahpahami Isa. Artinya Nabi Isa kecewa gak ambek penggemarnya? Kecewa. Nak ngono mereka itu pengikut Isa apa enggak? Enggak kan? Berarti misalnya wong Kristen jumlahnya sak dunia 1 miliar tilah, iku hakikatnya ora pengikut Isa. Enggak semua. Islam senajan ana sing fasik, ana sing maling, ana sing preman, ana sing korupsi, tiap sholat, tiap zakat, pokoknya tiap Islam itu hakikatnya pengikut Nabi Muhammad. Berarti akeh endi? Akeh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah cara aku Isa ora di pengikut mergo sing darani anu dekne salah. Lha iya tong darani Isa ibnu Wara. Lha iku pentingnya ngaji nggih. Sedekah Rasulullah ketika ngendikan فأرجو أن أكون أكثرهم تابعا يوم القيامة. Mergo angger pengikute akeh ning kiamat berarti ning donya ya paling akeh. Mergo iso anut nabi ning akhirat kan bergantung status dekne ning donya dianggap pengikut. Mulane jenengan sing syukur meskipun jenengan fasik sithik-sithik ngeten iki pengikute Kanjeng Nabi. Mergo لا إله إلا الله محمد رسول الله. Wis. Dieling-eling. Mulane Nabi Isa ku nabi paling susah. Dadi wis dadi nabi suwi berjuang. Sok ben sing diaudit Pangeran. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. Sa dawuhe Pangeran. Kowe kok nganti disembah iku piye asal usul? Kowe tak dadekno nabi ben wong nyembah aku kok malah wong nyembah kowe. Jangan-jangan kowe dhewe sing duwe ajaran ngono. Tangisan kan Nabi Isa. Terus Nabi Isa ngendikan قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي napa بحق. إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. Mboten Gusti, kula mboten nate muni ngoten. Wong sak donya tak akan nyembah jenengan. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم. Mumpun kok tak nyembah jenengan duka kok malah nyembah kula. Nah, ini penting kula aturaken. Terus kadang kita itu ora butuh kualitas, tapi mau jumlah butuh nopo kuantitas. Sebuah niati solawatane piye, tapi calon presiden loro maca solawat kabeh, wis keben pokoke maca nopo solawat, ora usah kecewa. Senengane kok jaga nopo kualitas. Penting nabi ini cek Nabi sinten Muhammad. Lane wong nak ngalim, iku sing tahqiq. Aja soleh tok. Nak soleh iku senengane jaga kualitas. Nak wong alim ora, mulane wong alim ku rodok pro fasik sithik-sithik perkara ndekne butuh kuantitas. Ndekne duwe perhitungan. Lho kula bayangno nggih, kula bayangno teng donya kula bayangno. Umpama ana ning Indonesia wonge 1 juta. Sing 100.000 alim kabeh, soleh kabeh. Sing 900 Islami Ahmadiyah. Otomatis tetap logika Ahmadiyah lebih mapan karena didukung mayoritas. Hujjah itu tidak ada gunanya di depan mayoritas. Niku hebatnya Kanjeng Nabi ngendikan تناكحوا تناسلوا تكاثروا وفي رواية mergo فإني مباه بكم الأمم. Kena wani kawin anak menang akeh. Mane kiai-kiai Kajen, kiai Kudus anak udah 9, 11, 13, niku akeh-akeh. Kula duwe kanca Gus ijek enom, anake wis 9. Tak takoki ijek enom 9 jenengan pinter Gus. Duka Gus kados iku kathah. Saniki ini umure sik sak kula anake pun 9. Urip kabeh. Jadi tak takoki, wayuh iku Gus, masalahnya keberatan. Jane wae ora anak akeh lho Gus. Jebule babon sitok tak gebut yo. Lah teori kene iki ditentang mbek wong KB, ya ditentang negara, ya ditentang ekonomi. Ditentang nopo ekonomi. Saniki kiai-kiai alim nggih mulai fatwa cung anak loro wae cung yo ketok kok abot urip. Kula lah rencana anak nggih nak sak kula nggih papat, mboten kata-kata nggih papat napa 6 lah. Ketoke nak minat 9 niku nggih kula dereng dia. Ya, tapi kok ana ilmune. Bali maksudnya kula cerita niku ya ana napa ilmune. Dadi mayoritas iku penting. Kula nate diceritani wong alim sing tahqiq. Niki perlu kula aturaken, kula tabaruk mbek Ramadan. Islam teng Thailand mbek teng Indonesia iku bareng. Karena semua Selat Malaka niku Islami bareng. Ya ono Thailand, ono Indonesia bareng-bareng. Tapi Islam Indonesia itu diijtihadi ulama, sehingga ketika era Wali Songo anyaran duwe pengaruh, iku Wali Songo wis ijtihad gawe Demak Bintoro dadi kerajaan nopo Islam, sehingga kuat. Mergo di tradisi gawe negara. Meskipun ono konflik internal era Putu. Era Putu wis Pangeran Trenggono wis tukaran macam-macam, terus Aryo Penangsang, Sutawijaya, wis tukarane padha Islame, padha rajane tetep apik. Ku angger minggat nggih kerajaan ning Yogya, minggat neh ning Jipang Panolan, kok minggat meneh, minggat ya dadi raja, tengok-tengok ya dadi napa raja. Tapi nak wong zuhud ora, ning dinti mau klunak-klunuk ngenteni mati, klunak-klunuk ngenteni mati. Ngerti-ngerti ya wis bar wong liya sing duwe negara. Ngerti-ngerti negara wae wong liya. Lah saiki Islam teng Thailand niku mulai belajar kalian Indonesia. Karena Indonesia cepet mergo ulama-ulama duwe ijtihad nang cepet mayoritas, nang cepet nguasai negara. Nah, ini aja kaget kena apa kiai alim Indonesia kok politik kabeh. Basyim dia anak Gus Wahid menteri agama, dia anak Gus Dur wis nopo presiden. Saat ini orang ono wakil bupati gubernur ora Gus. Riyen wakil bupati Tuban kakak Rembang kakak kulo. Saat ini misalnya gubernur Jawa Timur wakilnya ya Gus Ipul. Wah, iki Gus Gus sing jabat teng Jakarta niku keluargane Syekh Isa Al-Fadani, golongane Bustanul Arifin. Syekh Isa Al-Fadani sing ngalim teng Mekah. Niku ponak-ponakane udah dadi menteri teng Jakarta. Perkara ngoten niku ngejar mayoritas, cek mayoritas jumlahe, cek polemike, cek opinine iku kudu Islam syiar. ليظهره على الدين كله. إظهار maknane ketok. Saya sampean saiki tak tasrifno ظهر يظهر ظهورا maknane napa? Ketok. Nak dianut wazan أفعل أظهر يظهر. Ketok iku mayoritas ta minoritas? Mayoritas. Mana Mustafa sering tak amuk perkara, kowe ora alim aku. Kowe solehmu dadi khawarij mbok terus-terus nemen tak latih aja jemen dadi soleh napa khawarij. Kena soleh khawarij pokoknya sithik lah nak napa kualitas. Ya lo paham, ini penting kula atur. Nah, sebab iku nabi ku ngoten niku. Nabi kudu dikampanyakno nak sak grup. Makane Nabi Muhammad bolak-balik, aku anut Ibrahim, aku anut Musa, anut Isa. Nak nganti Nabi dianggap mandiri, kecelakaan. Perkara ini kecelakaan terus mendingin Nabi Is, jare wong Yahudi. Musa itu beda mbek Muhammad. Wong jare wong Nasrani, memang Isa itu beda dengan bar mergo ajarannya Nabi dipisah. Bisa lah iku mulane dikon maca ning akhir surat Baqarah, ciri utama wong Islam sing bener apa? لا نفرق بين أحد من رسله. Semua rasul itu sama, cara pandang sama, cara bertauhid.